Iblis lan srayoni binatang. Senguli. Lho, iki Bagong. Us, aja ngawuh gawan ngawur. Lha mripanmu ganteng agamamu jungkuna sak Nata Mandra Prabu Baladewa Pita Wasi Jatra Nampa Rasa Napa Niman Jaba Diman Jaba Darsana lan sapiturute. Mungsuh wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora? Nyawang aku ora? Nata Mandra Prabu Baladewa. Iwaning Pita Wasi Jatra Nampa Rasa Darsana Pujiman Jaba Darsana. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprana blas ora gatake jejeki modet. Blegekugek sak dulita mel mel. Nala Gareng iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ana ning Karang Kadempel. Gondhok iya, Pak. Marek kleru to, Pak? Iya. Gondhok bleguduk iki dheke Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna kuwi kaya arep ngucap lelageane. Ah, blegegekugek-kugek. Ora ta ya iki mah do ijol-ijolan iki kepiye ta iki? Gondhok bleguduk suwalu gembel Semarante, hawela hawela. Iya Semar, aku ing ngrapta ning Karang Kadempel. Ah, wilujeng Bremban. Slamet, slamet tek aku. Rekyana Pati wilujeng. Iya iya Semar slamet tek aku niring sambikala. Enten apa Bremban? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana yen ing pedukuhan Karang Kadempel kene lan wis tok wenehi purba wasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel. Siji, tilik marang kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka loro. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjehake babakan sasmita ing wis tinampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing ngaranan wahyu katentreman. Mongko sasmitaning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar, kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badranaya syarat sranane apa lan bakal tumedhaking wahyu mau mapan menyang endi. Kowe blaka. Yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe blaka ning dadak nganggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar, kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah, ora tau tok wak bangun, ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip nang alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora dunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe blaka menyang didununge wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem blaka, oh kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar, apa sing dingendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget lho. Iki gampang banget, kowe mung cukup walaka wae, kowe mung cukup blaka. Tumedhaking wahyu kuwi eneng kene, syarate iki, kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nang ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kereta, saben kereta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kereta kencana. Mengko yen kowe diwenehi kereta kencana, anakmu 3 Gareng Petruk Bagong kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong papat. Truk. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta diusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kosike, kosike. Sabar, sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi? Wis. Ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti menyang endi dumun tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-saranane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana, luwung aku nang kene najan dadi ndeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngruda peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Rasa semaur iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki Gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning ngarep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku Gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling, ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk duit miliaran, triliunan, sesuk-esuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar suwita ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni le dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi duka-duka sing apik, RT-RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati diruki dhuwit tau? Heh, kowe wae piye njajal iya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif kuwi piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandha karo Semar, nek kowe ora gelem mendudukne ditumrun ning wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap. Muntap ingsun. Manah hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep nuda paripeksa karo Semar. Semari bapakku. Semari tangan tengene sing gawe urip. Wong tuwa kuwi sesembahane sing nomer 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tar tok. Ruda paripeksa. Wes. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe arep nuda paripeksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Sik, sik, sik. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem, kok no comment. No problem. Ada kowe. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep njajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi, piyayi tak gawe wirang tenan. Oh, metu njaba. Ah iya, wis kulino aku nek tak kenjaba. Metu njaba ya metu njaba, dipate Kurawa diketampi. Bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki, iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandhingi Kurawa sapa? Ah ah ah. Sing arep nandhingi Kurawa sapa? Ah ah. Aku ora ngerti. Ah ah ah. Aku iki sak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ah ah ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel ah ah ngono kuwi. Aku ditirokke. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabecikane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen ngeyel tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak harus ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacot kowe. Histori iki sejarah. Ah, bapak harus ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja ngomong 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ya ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Nek ngono aku melu le, nek ngono aku melu. Rasa. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati bapak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora Bagong, kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi doto kaidet aku ora dhewe ta. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Wah, Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dum-dum duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Lho, piye to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane kuwi do ngapa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye Nala Gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Duwe pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk. Ora ndek pamrih apa-apa. Nen, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya, iya maju nomor 1, nomor 4, nomor 5 sakarepmu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Ah, mbetut. Aku wis paham nek wis ndo sengit karo aku. Ning iki tak ketokke nggonku labuh karo bapak. Duwer mau nendi ya? Kita iki mangkat nomor 1 kok iki ya. Aku Aku sing kepethuk rasa tama modar aku. Wah, cilaka tenan iki. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omah. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake dengkulmu mlocot. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Lho. Nek wis asem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila, oe o apenane nata wayang ndak ndasku mumet. Gerong lasem ki rasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sone dikon ra menyang kok reng nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesiya-siya. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngnyepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jolala jolali jolala jolali. Putra-putri Indonesia kang sejati jualolololo ing. Kuwi rasa nganggo wae ora apa-apa. Wong jenenge Climen kok. Mundur. Satama. Bagong. Bapakmu ndi? Nang kono. Kon rene. Ora gelem. Ora gelem tak ruda paripeksa. Ngelangkai kuwandaku. Pecah siramu. Pecah diadamu. Lho. Antem mencelat mripatmu. Wah, jotos mrotoli untu. Wilaidan. Tebak dadamu jemblung. Tak uncali sikil janggutmu nyepling utekmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Aming saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Ih, mergane batu tangga tayone. Ha, kata. Jala jali, jala jali. Ora apa-apa. Rumangsane wong Bagong wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata Mandura Prabu Baladewa mati terus. Kanggo ngapa? Jalanan iblis lawan srayoni binatang senguli. Lho iki Bagong us aja ngawu gawar ngawur. Lah nomor mripanmu gatene gamamu jungkuna sak Nata Mandura Prabu Baladewa Pito Wasi Jalatura nampa rasa napa niman jaba diman jaba Darsana lan sapiturute. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora? Nyawang aku ora? Nata Mandura Prabu Baladewa. Iwaning Pito Wasi Jalatura ya nampa rasa Darsana puji manjana. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono blas ora gatake jejeki mocetrek. Aku kok ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Ya gilaku kepati-pati. Bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ayo ayo. Udus udus udus. Kakang Durna, pripun Dik Patih? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamikir, mamikir. Bagong kuat nadai Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Wong licik kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh. Apa tok anggap aku wedi mati ha? Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nyilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe. Luwung tekaning pati tak wujud ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngapa kowe? Lho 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 sik. Tak tothok gundulmu modar kowe. Kowe sengkuni ta iki? Sengkuni sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Ndara Antasena. Heeh. Ngonten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekate mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Iso pindah-pindah. Sabar, sabar. Sabar ana watese agi Kulon Progo duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar kudu duwe idu ikhlas. Ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kuwi bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima, ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cundha, Cundha maneh, maneh. Kae pusaka saka Imogiri. Kadewatan, Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep, asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mati. Mula aku ngeman karo kowe, mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lho ora? Ora mati ya dislameti. Kok sik to? Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu, men kowe nek ditamani Cundha Manik kowe ora apa-apa. Tenane? Iya. Ayo gawe liwat ndi? Kok sik to? Aku iki sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat cara sukma. Mbah. Tegese ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep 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 ngono. Oh iya. Slep slep ngene ya? Iya. Ngampet-ambekan. Aku lho ora ngampet-ambekan ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak tothok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dileboni sok guyu kowe. Tothok modar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, kok ora brendel. Ora. Edan. Padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plungna awakku, awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampuh tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Danaya, aku tandingmu lekarane. Kendel wae liwat petengan ijen ora wedi. Ngapa kowe nggawa apa kowe? Kowe nggawa drei arep bengkel ya. Wus. Drei-drei dengkulmu mlacat ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cunda Manik, ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ki rak tumrap kowe. Hah? Ning nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sak penakmu, Cunda Manik, kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku. Cocok mati kowe, timbano mati dening aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saploke lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abot e. Tanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas kok ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk turuk turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet turuk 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 turuk. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho, aja kok mung Cunda Manik. Ces Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Kono golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, aduh. Mumet sirahku tenan. Nek nganti ora nyata, awas kowe tenan. Asli aku nek Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ah cundha maneh wae, mental apa meneh meng apa iki? Keris luk pira kowe? Oh, anya, milih anya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara, dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles ngono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan, ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumungkula bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget ya. Alon sik ya. Ya alon sik ora percaya. Hei. Kamu dadi ya, Reng? Gene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh gene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, deret tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalahe kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nang nduk dite. Lho. Nggo ngopo? Tuku Tensa Plus. Apa? Tensa Plus. Tensoplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Ereksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Pak Bagong iki kan kok tronjal-tronjal ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Ah, Den. Ingkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani ong ong Trisanya purnama sasi ong. Sampeyan ming dereng mawon kula blakani to, Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra, loro pustaka Jamus Lima Sada, telu Kyai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakene Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Lima Sada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur goro karo sapa wae kek. Semareka den prayitna semuri reseka balik. Oh, lah nek ngono kula manut. Oh, kula enteni teng Karang Kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jahe. Monggo mawon. Petruk tak kantine. Monggo mawon. Garing tak jahe. Ah, nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dheke liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocluk iki, kocluk ndasmu kuwi. Keseron kowe iki, keseron. Krungu wonge. Hai. Nek liwat bumi, do mangkatone aja lali mampir ngoro-oro amba. Pathuk. Wah nggih. Do goro-goro sik. Nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit, njaluk pamit yo Kek, nyuwun pamit Kang Semar.